Piye maksudnya? Terus. Ya wes. Nah saiki Isra Mi'raj itu adalah perjalanan bareng. Ya orang jawab, orang ngingeti aku. Lanjut betul. Nah, namanya jalan itu mesti maju. Kecuali wong tandur mumpung urung dibantah. Aku kerasa apa dibantah. Ya ora kabeh nyatane tandur ya mundur kok. Mulane tak disiki ya. Ya namanya jalan itu mesti maju. Walaupun itu ke belakang namanya jalan tetap maju. Misalnya enten tamu ten jenengan. Terus jenengan manggane tamune, monggo pinarak, tamune lungguh terus monggo diunjuk riyen. Terus diombe bismillahirrahmanirrahim. Terus jenengan matur, ngapunten kula tilar ten wingking sekedap nggih. Ngoten niku jenengan nek ten wingking mlakune mundur napa maju? Ya tetap maju senajan ten wingking, mau ke belakang mlakune tetap maju. Maka hidup ini harus selalu lebih maju. Berpikir ke depan, jangan hanya berpikir ke belakang, jangan hanya noleh ke belakang. Sekali waktu memang penting mengingat masa lalu untuk diambil pelajaran ilmu dan hikmahnya. Tapi tatapan harus sering ke depan, menyongsong masa depan, menatap masa depan yang cemerlang dan gemilang. Wong urip kudu selalu luwih maju, aja sampai mundur. Kudu tambah maju. Tadi udah saya sampaikan itu namanya uripe barokah. Nek nglakoni keapian kudu tambah. Ngono, aja sampai mudhuk. Urip malah merosot. Mbah ra direken aku ketok ya. Saman kalong 5.000 terus lenger ngono. Wes 5.000 dicemplungne wes. Mesti ditempuhi karo Gusti Allah. Aja mamang. Nggari lenger ngono kuwi sing nggari ora dibalekne karo pangeran. Kok kaya akeh-akeh ya. 5.000 lho padahal. Nemen. Lah, gini ae pun. Baleni meleh niki. Perjalanan itu melalui ya Allah ya Karim 3 terminal. Ada terminal keberangkatan, ada terminal transit, ada terminal tujuan. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Sidratul Muntaha. Masjidil Haram ini terminal keberangkatan. Masjidil Aqsa terminal transit. Saderenge minggah Sidratul Muntaha, kendel rumiyin ten Masjidil Aqsa, transit ten mriku. Lah Sidratul Muntaha terminal tujuan. Ini mengingatkan perjalanan kehidupan manusia. Jadi ada keberangkatan, ada transit, ada tujuan. Lek uripe wong Adirejo ada kelahiran, ada kematian, ada kehidupan kembali sesudah mati. Masjidil Haram terminal keberangkatan. Rasulullah berangkat Isra Mi'raj dari Masjidil Haram. Ini simbol kelahiran. Kita berangkat menjalani kehidupan di dunia ini melalui kelahiran. Understand? Nah, ngono. Masjidil Aqsa itu terminal transit peristirahatan sebelum naik ke langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai Sidratul Muntaha. Transit istirahat dulu di Masjidil Aqsa. Ini simbol kematian. Sebelum kita menjalani kehidupan yang abadi selamanya, kita transit dulu di alam barzakh, alam kubur. Makanya alam barzakh itu alam penantian, alam administrasi. Allahumma sholli ala Muhammad. Alam barzakh niku alam administrasi. Tasik saged disusul-susul nih. Jenengan kok ganjarane kirang ngono. Putra-putrine jenengan sik saged nyusul nih. Sedekah jariyah mangke sing ganjarane dihadiahne jenengan punten alam barzakh. Saged tesian. Tasih saged, tapi lek benjang ten akhirat wis ora iso. Akhirat niku kari perhitungan kok.
putrane jenengan umroh mangke ganjarane dihadiahne jenengan di umrohne padahal jenengan pun ten alam barzah saged jenengan dihajekne jenengan pun ten gene alam barzah saged alam barzah niku alam administrasi nggo nyusuli. Nah niki pentingnya kalau sampean gak ada anak-anak sing sae ngerti soalnya nek anakmu model ngono-ngono kae Sidratul Muntaha itu terminal tujuan, simbol kehidupan kembali sesudah mati. Artinya gini, setiap kita pasti lahir, setiap kita pasti mati, dan setiap kita pasti dihidupkan lagi sesudah mati. Kula panjenengan sedaya niku mesti lahir, kula panjenengan sedaya niku mesti mati, kula panjenengan sedaya niku mesti bakal diuripne melih sak badane mati. Semua manusia pasti lahir, pasti mati, pasti dihidupkan kembali sesudah mati. Kelahiran, kematian, kehidupan kembali sesudah mati. Semua tahu, semua yakin, tapi banyak yang lupa. Terutama kematian dan kehidupan kembali sesudah mati itu sering dilupakan. Kalau kelahiran banyak yang ingat karena memang selalu diingat-ingat, bahkan diperingati ada ulang tahun kelahiran. Halo? Dan diingat-ingat. Nek kematian kan jarang yang ingat karena kematian nggak ada notifikasi, nggak ada yang tahu kapan. Iki umpama kematian kok ono sing ngerti, bocah nom-nomi malah gawat, iso nggih status. Jangan lupa datang ya ke pemakamanku, tak tunggu kadonya. Kalau kelahiran ya banyak orang yang ingat, jangankan kita, orang tua kita, tetangga kita saja banyak yang ingat kok. Kula niku lho tanggi-tanggi kula sing pun sepuh-sepuh niku lho. Sampai sakniki niku tasih eling lahir kula. Kula laire dina apa? Kula laire yah napa, terus laire piye? Seeling sampai sakniki tanggi-tanggi kula sing sepuh-sepuh. Pancen kelahiran kan selalu diingat-ingat. Di KTP yang ditulis ya kelahiran. Duka lek ten gene mriki, ten gene KTP niku sing ditulis tanggal kematian ngoten. Ten ijazah sing ditulis ya kelahiran kok, nggih napa nggih? Di mana-mana yang ditulis kelahiran, makanya semua orang ingat kelahiran, tapi kematian sering dilupakan. Padahal sedaya lak mati toh nggih. Dan kematian itu tidak mengenal waktu, kapan, di mana, dalam keadaan seperti apa. Kalau sudah ajalnya tiba, ya udah. Menenge ngaget kaya wedi ngono sampean modele. Bu. Dan kematian tidak mengenal umur, enggak mengenal usia. Lek wonten tanggine sing kapundhut ngoten niku jenengan nggih nglayat. Nggih, sing dilayat ngoten niku napa mesti umure tuwa-tuwa sedaya? Nate mboten jenengan nglayat ten gene tiyang sing langkung nem umure. Nah, sing nom-nom niku pun siap dilayat napa dereng? Jangan pernah merasa jauh dari kematian, karena syarat mati nggak harus tua. Temriki nate wonten mboten nggih, putu mati disimbahi. Lah nggih. Alah aku sik urung rabi matiku jeh suwe. Wonten mboten tesih jomblo dereng rabi wis mati. Lah iya. Woi, Bu, jenengan nek pas nglayat tanggine sing kapundhut nika napa kapundhute mergo sakit sedaya? Sing do pejah-pejah nika lho napa pejahe mergo sakit sedaya? Wonten mboten tiyang mboten sakit mboten napa mati dadak? Wonten mboten? Ana iki sing ngantuk ketoke. Ngono lho. Makanya kita harus selalu siap. Kematian itu kepastian yang misterius dan tidak ditentukan oleh takut dan berani. Berani tidak mempercepat kematian, takut juga tidak menunda kematian. Sing kendel karo sing wedi matine dhisik pundi to, Bu? Lah nggih wong ya ora mesti kok. Kadang sing kendel ra mati-mati, sing wedi mati dhisik kok.
Ngono ibu-ibu leh ngendikani putrane, "Nak aja dadi tentara, nak aja dadi polisi. Engko nek kowe maju perang kae mati dhisik." Nah, belum tentu. Wong sing dadi tentara, dadi polisi, maju perang ya ora mati kok. Sing dadi bakul lideran iki lho, ngiderne dagangane no pengajian moro-moro mati. Nah, aja dadi pilot, nak. Kowe nek dadi pilot kowe maburke pesawat kae ceblok mati. Sing dadi pilot yo nganti sepuh umure tuwa awet kathah. Lha sing ning omah iki lho, ning dhuwur kasur kelon karo bojone mati. Kedengkek. Ya Allah. Dan iya tuh iki wis 4:30 kok. Dan lonjat lanjut ya, dihidupkan lagi sesudah mati. Kula nate ditangleti, nyapa to? Wis mati rak ya wis kok nganggo diuripne meneh. Kan wis hancur lebur, berkalang tanah. Bosok wisan. Nyapa kadek nganggo diuripno melih. Nah, ternyata pertanyaan itu dijawab Allah dalam surah Yasin. Salah satu ayat tenggene surat Yasin. Wong Islam wajib hafal surat Yasin. Wong Islam ra hafal surat Yasin ya kebangetan. Yasin qalbul Quran. Yasin niku atine Al-Qur'an. Wong Islam gek ora hafal Yasin, ora tau maca Yasin ya padha karo wong ra ono atine niku. Kenemenen diwaca terus nggih. Nggih. Lah niki mumpung panggih lek jenengan enggak ada hajat. Napa mawon hajate pengen dikabulne Gusti Allah, jenengan maos surat Yasin. Mulai awal sampai akhir. Lah mangke nek pas ayat salamun qaulam mir rabbir rahim niku jenengan waca ping 1000 ora ambekan. Boten niku diwaca ping 51 ping 41 sing mantep terus hajatnya jenengan nyopo disebut nih. Jadi jenengan maos mulai pertama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Sak teruse. Kok nek pas ayat salamun qaulam mir rabbir rahim niku sampean waca ping pira? 41. Salamun qaulam mir rabbir rahim. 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 Hajatan jenengan napa? Kok diterusne wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alam a'had ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Sak teruse sampai subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul adzim. Jenengan donga napa sing dados hajate ora kudu bahasa Arab. Pengen anaknya keterima dari PNS, dongone bahasa Arab, keliru. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kuwi dongane mlebu WC, anakmu pas tes malah mencret-mencret, ora sida nggarap. Niku daftar akpol, daftar kedokteran, wis waca diikhtiari wong tuane terutama ibuke. Wis surat Yasin niku pas wayah salamun qaulam mir rabbir rahim niku diwaca ping 41. Dagangan kok seret ae. Yes kuwi salamun qaulam mir rabbir rahim laris. Salamun qaulam mir rabbir rahim laris ya Allah. Salamun qaulam mir rabbir rahim laris Gusti. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Tapi nang ati aja kok loras laris tapok malaikat kowe. Kan nek wis bar sadaqallahul azim, lah niku mangken jenengan ya Allah Gusti. Sugih Gusti. Duwe kathah. Ya Allah. Bangun omah, tuku mobil, duit kata ya Allah. Anak-anak kula saya ya Allah, bojo nurut ya Allah. Neriman rati belanjane ya biyen pokoknya neriman ya Allah Gusti.
ngono. Nek wis sampean sebutno Nek sampean kok sih bingung ya apa nek sing urung disebut ya wis ya Allah sedaya ya Allah sedaya ya Allah sedaya amin. Ya wis sedaya sing sae-sae wis katut kabeh. Nah niku surat Yasin nggih. Nah niku enten satu ayat yang menjawab pertanyaan tadi, nyapa to wong wis mati kok diuripno meneh, wis mati gak ya wis. Jawabannya ten gene ayat inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tuh, sesungguhnya kami Allah menghidupkan kembali orang-orang yang sudah mati. Untuk apa? Wa naktubu ma qaddamu. Allah akan menulis, mencatat, memberikan balasan dan penghargaan terhadap apa-apa yang telah dikerjakan. Berarti prestasi niki. Wa asarohum lan tinggalan-tinggalane berarti prasasti. Apa wae amal sing wis tau dilakoni badhe dibales kalih Allah, badhe diparingi penghargaan kalih Allah. Terus perjuangan-perjuangan apa sing dadi tinggalane badhe dibales kalih Allah, badhe diparingi penghargaan kalih Gusti Allah. Lah nyapa ora diwenehne nang donya? Mboten cukup. Donya nggo wadah niku mboten kamot. Bu, umpamane wong kuwi bar mati wis entek ceritane. Wis bar mati ya wis bar entek ceritane ora enek terusane. Ya wong sing apik-apik rugi to, Bu. Wong sing apik-apik rugi nyapa ning donya direwangi rekoso-rekoso berjuang. Kenaan wong sing nakal-nakal niku. Wong bar mati wis entek kok ceritane. Lah urip nang donya diseneng-senengne. Kaya kula ngeten iki kan keluyuran ceramah tekan ngendi-ngendi. Nyapa? Soro-soro rugi. Lah kae sing do tangi angger dalu salat tahajud kae wayahe liyane do turu ndekne kok nganti rekosone kaya ngono tahajud rugi padha-padha ya. Nah ditutukne le. Paham mboten? Paham mboten? Lha wong sing apik-apik niku rugi nek bar mati wis entek ceritane. Wong sing do lomo do ahli sedekah kae ya rugi. Nyapa duwite diweneh-wenehne. Engko seneng-seneng to wong bar mati wis entek ceritane. Lah kok rugi? Ngapunten. Wong apik karo wong nakal jatahe ten donya niki meh padha kok. Meh padha. Sing salate khusyuk karo sing salate ora khusyuk ngombene nggih sami iki rumaos kula. Sing ra tau salat keleng ngombe ya sak gelas, lha sing salate do khusyuk-khusyuk kae ngombe langsung sak drum ngono jatahe. Mboten. Sing ahli berjuang no desa Ngadirejo kuwi jatahe umur ya antara 60 tekan 70 tahun. Gitu? Ya Allah ora direken kok. Ora kok terus dikai bonus mergo ki wong ahli berjuang terus diparingi jatah urip 500 tahun. Mboten, padha karo wong sing gablek sing nakal kae jatahe umur ya antara 60 tekan 70 tahun kok. Sing ra tau ngaji ana pengajian ra tau mangkat ra tau teko golek mangan ya nganggo sendok. Lah sing sregep le pengajian kuwi nek mangan apa nganggo sekrop ngono. Padha kok jatahe. Mulane kok umpama begitu mati semuanya selesai, wong sing apik-apik niku rugi. Maka kalau ingin dibalas, dihargai tentang prestasi dan prasasti sampean bukan di dunia tempatnya, tapi nanti dalam kehidupan sesudah mati. Tambah kathah sedulure, tambah sregep salat jamaahe. Niku tandane wong sing uripe barokah. Mulane kula sampeyan diijazahi donga dening Kanjeng Nabi, disuwun ngatah-ngatahaken maos mulai wulan Rejeb. Kenging napa? Sebab wulan Rejeb niku bulan persiapan menyambut
kedatangan tamu agung. Ampun Thomas melaku biasa mawon kok tambah viral kok. Nek melaku katik ngesot. Aku mboten ngongkon lho nggih. Engko nang dianggep njaluk disembah. Bulan Rajab niku persiapan menyambut tamu agung, tamu mulia. Nggih menika bulan suci Ramadan. Mangkane lek wong biyen wulan Rejab, wulan Ruwah niku bulan kangge bersih-bersih. Wulan kangge resik-resik. Mbah Yai siyen niku nek mulai Rejab Ruwah niku masyarakate monggo dipun ajak resik-resik niku ngemotake dateng umat, diajak resik-resik ati, resik-resik dosa. Soale ampe ketekanan tamu agung, tamu mulya, dadi mangke mlebet Ramadan niku pun ready, kondisine pun siap tempur menjalankan ibadah Ramadan secara optimal. Ibu-ibu jenengan umpami diaturi minggu depan ten daleme jenengan badhe enten tamu agung, tamune niku wali kota, ngoten niku kira-kira jenengan jarne omahe pateng selengkrah napa jenengan resik-resik? Kowe keduren tamu wali kota, tamune Abah Hanza. Lha nyapa nang omahmu? Ngono ku omahe jenengan dijarne pateng selengkrah napa jenengan persiapan? Ora karuan le persiapan. Mulane Rejab Ruwah niki resik-resik ati, resik-resik dosa, nggone tobat, nggone ngathah-ngathahne istighfar. Sak sagete jenengan mau ngangge sehat sing umum ba'da salat astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Mboten saged ora hafal, ya sing ngapal astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Niku cah mboten hafal, nggih sak sagete jenengan astagfirullah, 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 astagfirullah. Lek Kanjeng Nabi nganjurne ngathah-ngathahne le maos sayyidul istighfar. Enjing ping 3, sonten ping 3, ampun ditinggal. Le wong Islam apa meneh wong NU wajib apal sayyidul istighfar. Nek mboten apal diragukan ke NU-anmu. Niku namine mawon sayyidul istighfar, ratune istighfar, rajane istighfar. Mangke sing dereng apal nyuwun dicatetke putune, insyaallah putumu malah ra hafal. Niki budaya. Kula sampeyan niku mestine wajib ngenalne anak putu teng keluarganipun Kanjeng Nabi. Niku wajib hukume. Garwane Kanjeng Nabi asmane sinten mawon, putra putrine Kanjeng Nabi asmane sinten, putune Kanjeng Nabi asmane sinten, bae Kanjeng Nabi sak mendhuwur asmane sinten, pamane Kanjeng Nabi, bibike Kanjeng Nabi asmane sinten. Niku kula panjenengan wajib ngenalne ten anak putu. Lek nganti anake sampeyan mboten ngertos asmane putra putrine Kanjeng Nabi, sampeyan dosa. Tapi cobi mangke ndugi griya anake sampeyan sing wedok SMP apa SMA kuwi tekono, Nduk, bibike Kanjeng Nabi jenenge sapa wae? Yakin ra iso jawab. Tapi lek sampeyan tak tekoki ngene, Nduk, bojone Raffi Ahmad jenenge sapa? Pak anake Raffi Ahmad jenenge sapa engko ra ngerti. Sayyidul istighfar mboten apal kok.
Tapi nek iwak bandeng ana iwak sepat, itulah nama-nama ikan. Lha bocah-bocah nganggepe kuwi selawatan padahal kuwi nyanyian. Lha sing selawatan iki ya sing Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Kuwi selawate. Lah sing iwak bandeng iwak sepat kuwi mek nggo gathuk-gathukne percuma ganteng ora gelem salat. Kuwi ora kok kudu iwak bandeng iwak sepat mbok genti liyane yo kenek kok. Kudung ireng untune jepat. Yo kenek-kenek ae. Sing penting karo at ngono bingung ya. Sepurane sing kudung ireng ketepaan. Ya Allah. Mangke sing mboten apal njaluk sudune sing apal. Wong niku nggo nglebur dosa. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge maca sayyidul istighfar waktu esuk, lah kok tibake wonge awane mati, janji matine netepi iman, wong mau dijamin mlebu swarga. Lekne sayyidul istighfar niku diwaca sore, tibake bengine wonge mati, mongko mlebu swarga. Aku lho tekok dijawab. Sampean benjang rencanane matine awan apa bengi? Hah? Nah, ya mergo mboten ngertos ya diwaca terus, tapi aku ngerti. Bakal lemek karo bakal ngombe, yakin aku ngerti. Matimu nek ora awan mesti bengi. Lah kok tibake jenengan matine awan umpamane esuke wis bar maca sayyidul istighfar. Lah kok ternyata matine bengi, sorene wis bar maca. Mulane diwaca terus esuk sore, esuk sore, esuk sore, ngoten nggih. Nggih kados niku Kanjeng Nabi le mulangi dongane wulan Rejab, Syakban nganti tekan Ramadan. Ampun sami apal to nggih. Lho niku kecerdasane para kiai mbiyen nggo pujian ten masjid-masjid ten musala-musala nika. Allahumma barik lana. Kowe iki kok fi marozaqtana to. Fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Wonten sing nambahi waghfir lana dzunubana. Wonten sing nambahi wa hassil maqasidana. Monggo diwaca sak kata-katae. Ya Allah, kula nyuwun dipun paringi barokah wonten wulan Rejab niki. Kula nyuwun diparingi barokah ten wulan Sya'ban menika. Lan kula nyuwun dipun dumugekake saged pinanggihan wulan suci Ramadan. Niku nggih donga nyuwun tambah umur. Nyuwun didumugekake ndugi Ramadan. Bahkan berharap Ramadan besok bukan Ramadan terakhir, tapi masih tetap berjumpa dengan Ramadan berikutnya. Ngaten nggih? Aja mati sik. Ketoke kok wedi ngono. Wedi mati niku pareng napa mboten? Angsal napa mboten? Angsal. Nek wedine merga rumangsa, nah contone kuwi rumangsa sangune dereng cekap, ibadahe dereng kathah, tesih glepotan dosa, duwe niat dan tekad kuat untuk membersihkan dosa, memperbanyak pahala, pareng mboten napa-napa wedi mati. Tapi nek wedine mergo ora gelem ketemu Kanjeng Nabi, emoh petuk Gusti Allah, lah niku sing mboten angsal. Wong rata-rata nggih wedi, kok sampeyan wong putrine Kanjeng Nabi sing asmane Sayyidah Fatimah
niku lak ampun dibisiki Kanjeng Nabi, nduk awakmu sok dadi sayyidatun nisa'i ahlil jannah, ratune wong wedok-wedok penghuni swarga. Lak ampun seneng to ngoten niku. Lho ngono ku Sayyidah Fatimah gesek wedi mati. Nate matur ten Kanjeng Nabi, "Abah, iya nok, kenging napa to Bah tiyang niku kok pejah barang?" "Iya nok, kabeh wong ya mati, kula kok ajrih to Bah." "Iya nok, kabeh wong ya wedi." "Ora apa-apa, saiki awakmu wedi mati ra apa-apa. Sok nek wis wayahe ora wedi awakmu, malah pengen-pengen dhewe nek wis wayahe." Niki wonten sing sampun pengen? Dereng? Pak Kapolsek sampun pengen? Oh dereng, mboten napa-napa Pak Sultan, mboten napa-napa. Sakniki dereng pengen, kadang-kadang ngoten niku pengene dadak. Sinten ngertos makin duwe griyot kok tiba-tiba pengen ya gak ngerti. Sakniki dereng sik dolanan HP kok. Ketoke dereng. Nggih mboten ngertos to mangke lek dadak pengen. Ya Allah. Nah pun sakniki niki acarane Isra Mi'raj to nggih. Ya pun ngeten mawon. Isra Mi'raj. Isra niki lughatan menurut bahasa, pengertian secara bahasa itu artinya perjalanan malam hari. Niku Isra, melaku bengi-bengi, nyapo ae pokoknya melaku bengi jenenge ya Isra. Niki nek secara bahasa. Jadi Pak Kapolsek bengi-bengi arep nyang warung ketemu wong ditekoki, "Ndak pundi Pak Kapolsek?" "Isra." Ya mboten salah, pokoknya melaku bengi-bengi niku secara bahasa artinya Isra, termasuk nyuluh kodok, golek bekicot. Pokoknya melaku bengi-bengi secara bahasa lho nggih, artinya Isra. Lah saiki wastilahan, secara istilah Isra itu adalah diperjalankannya Rasulullah pada malam hari dari Masjidil Haram di Mekah sampai ke Masjidil Aqsa di kok Madinah gile. Allah karim, wong ngadi rejoki ayu-ayu kok rondo oon ya. Baitul Maqdis ten gene mriko saiki dadi Yerusalem Palestina sing nembe gonjang-ganjing nika lho. Berarti niki perjalanan darat dari Mekah ke Baitul Maqdis, perjalanan yang arahnya horizontal, menyamping. Ini simbol ibadah sosial, simbol ibadah muamalah, hubungan dengan sesama, biasa diistilahkan hablum minan nas. Lah Mi'raj niku lughatan secara bahasa, gampangane artine kuwi munggah ngono ae wis. Munggah apa ae ya Mi'raj. Kados kula niki wau keng ngandhap terus ten panggung niki kula nggih Mi'raj jeneng. Termasuk sampean menek klopo kae ya Mi'raj. Pokoke munggah niku Mi'raj secara bahasa. Mula ibu-ibu le nawani bapake ojo terlalu vulgar. Pak, Mi'raj ora? Bapaknya lain jawab ya nyantek ya Mi'raj, tapi ya sik aku tak Isra sik. Isra nyandi ya golek jamu. Lho maksudnya munggah niku arep benakne genteng, udan-udan gentenge bocor utawa benakne antene TV ya antene dhewe. Lah wastilahan menurut istilah Mi'raj niku dinaikkannya Rasulullah dari Masjidil Aqsa Baitul Maqdis sampai ke Sidratul Muntaha. Niki berarti perjalanan naik, perjalanan ke atas, arahnya vertikal
simbol ibadah ritual, ibadah mahdhah, ibadah sing hubunganipun kalian Gusti Allah, biasa diistilahkan hablum minallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak adik-adik lan sedaya jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah, hikmah yang kita petik dari perjalanan horizontal dan perjalanan vertikal ini apa? Bahwa manusia itu punya tugas ganda, punya kewajiban double, ya kewajiban horizontal, ya kewajiban vertikal. Ngapunten nggih ingkang sepuh-sepuh, mungkin panjenengan kirang mangertos, ya apa kok ana vertikal kuwi. Ya apane grogal kuwi. Ada kewajiban ritual, ada kewajiban sosial. Tasik dereng mangertos? Ya Allah. Ono kewajiban ibadah mahdhah, ono kewajiban ibadah muamalah. Saya orang ngerti? Nemen. Ya kudu apik karo Gusti Allah, ya kudu apik karo sepadha-padha. Wis ngono gampangane. Nah, nek niku paham, nek ora paham ya nemen. Loh, artinya gini, Islam itu mengajarkan keseimbangan, bukan hanya vertikal saja tapi juga horizontal, bukan hanya mahdhah mawon tapi juga muamalah, mboten namung ritual tapi juga sosial, mboten namung urusan kalih Gusti Allah tok tapi ya urusan karo sepadha-padha menungso. Islam bukan hanya agama teologi, alah gak ngerti bahasa ngene iki. Bukan hanya agama ketuhanan, tapi Islam juga agama kemanusiaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bukan Kanjeng Nabi niku leh maringi contoh nggih ngoten. Rasulullah itu hidupnya ya ideal dan proporsional. Kula leh matur proporsional ngoten, ibu-ibu paham napa mboten? Blas. Proporsional kuwi tepunge beras ketan, kuwi dijladreni banyu, dimbel-mbel bunder, diseni kacang ijo godhokan kae, dikei wijen terus digoreng. Nek badokan kok ngerti. Kanjeng Nabi niku leh maringi contoh, maringi tulodo, ideal, rasional, proporsional. Tegese ngene, wayah ibadah ya ibadah, wayahe kerja ya ayo to sayang nyaut, wayahe salat ya, wayahe adang ya, wayahe ngaji ya, wayahe nyambel ya kudu ngono Bu. Aja kok mestine wayahe masak sampean ora gelem masak, sampean tinggal wiridan kaliren bojomu. Wiridanmu malah rantuk ganjaran. Kene wayahe wiridan, wayahe masak, masakmu dadi ibadah. Aja kok mestine wayahe jenengan masak terus ora gelem masak, muter tasbih sumantri sunarji. Lah kan sing wiridan wedok, nek lanang ya sulastri sumiati. Nek wiridanmu malah rantuk ganjaran. Soale bojomu luwe, anakmu luwe, lemes ora kuat salat engko. Ngono lho Bu. Wayahe maca Quran ya maca, wayahe umbah-umbah ya umbah. Mestine ndek kewajiban umbah-umbah, mbok tinggal maca Quran nganti klambine bojomu, klambine anakmu pating klimbruk kotor kabeh, najis kabeh. Bojomu salat ra iso nutup aurat wong pakaiane najis. Boleh mau maca Quran malah rantuk ganjaran.
umbah-umbahmu ganjarane ngungkuli lehmu maca Quran. Paham? Astagfirullah, muga-muga ngerti. Rasulullah itu membagi waktu hidupnya juga ideal. Kalau malam hari waktunya dibagi 3, thuluthun li ahli, sepertiga malam pertama untuk keluarga, untuk istri, anak, cucu. Pokoknya sepertiga malam awal, sepertiga malam pertama niku waktu untuk keluarga. Keluarga juga punya hak. Wa thuluthun li nafsi, sepertiga malam kedua untuk dirinya sendiri, kangge istirahat, wa thuluthun li rabbih, sepertiga malam akhir untuk Tuhannya, jungkung ibadah dateng Gusti Allah. Derek-derek Ngadirejo nggih ngoten nek bagi wektune bengi pret. Untuk keluarga ngandel aku, ngandel nek untuk keluarga sehat. Tapi kalau untuk Tuhannya, kadang ibu-ibu sekarang itu untuk suaminya aja udah nggak ada bagian, boten ngeloni bojo, ngeloni HP. Nggih Bu nggih? Padha karo aku no maksudmu. Aku ora tau nomah. Mulane kula niku kadang-kadang rumangsa zalim. Harusnya ngapunten kados kula ngeten iki keliling ngaji ten pundi-pundi penting, tapi sekali waktu bercengkrama dengan keluarga, jalan-jalan dengan keluarga penting. Kados kula ngeten iki ngeloni kitab penting, golek referensi, golek tambahan materi, dadi ngeloni kitab penting, tapi kula ngeloni anak ya penting. Bagi nek ra ngerti karepku mbok aja ndisiki. Ya pengalaman sampean ora melu ngrasakne. Dengar mangkat ngoten niku terus ana sing ngomong ngaji terus deyeng ngono rasane. Anak kula sing ngomong ngoten. Ya Allah. Jadi ngoten Bapak Ibu. Halo. Mulane nyapa Kanjeng Nabi kok mboten langsung diunggahne mawon. Minal Masjidil Haram ila Sidratil Muntaha. Kan saged-saged wae to wong tujuane nggih badhe mriko kok. Tujuane ra badhe dindugekke Sidratul Muntaha. Nyapa kok gak langsung wae. Teko Masjidil Haram langsung munggah ning ngangge perjalanan darat rumiyin ilal Masjidil Aqsa. Nah ini simbol bahwa agama itu bukan hanya ke atas tapi juga ke samping. Kowe ora kok moro-moro dadi cah angon penekno blimbing kuwi ora, ning dikongkon lir-lir dhisik. Namanya ilir itu kipas, arahnya horizontal. Tingali ya bakal sate leh ngipasi, leh ngiliri kak ngiwon-nengen. Lek kapan mengisor mendhuwur mabul-mabul sakeleke kok. Kowe lir-lir dhisik baru dadi cah angon kon munggah menek kae. Wis kapan-kapan tak terangne lek diundang meneh. Loh. Mulane ngapunten. Tasbih penting. Jawab toh. Tasbih. Tas kresek. Itu penting. Tas kresek itu ya penting. Ayo maneh. Muter tasbih. Muter pacul. Lah kowe emang muter tasbih tok, Pak. Wer ya rusak rumangsamu terus duit kerotok muduk teko langit. No langit ya ora enek percetakan duit. Kaya ora trimo ngono modele tak kandhani. Ya kudu muter pacul lho. Kanjeng Nabi ki ya kerja. Rasulullah itu pekerja keras. Jadi Nabi dalam memberikan contoh, memberikan teladan itu ideal, proporsional. Mulai kecil beliau udah menggembala kambing, buruh pisan, remaja, dagang, kerja.
dadi kiai tingkat RT wis gak gelem kerja, akhirnya yo njagakno amplopan. Yo ono sing ngekeki, lha nek ora ono sing ngekeki kerja. Kula nggih kerja, tapi kan sampean ora tak suduhne kerja apa. Lho kerja. Lambemu ono. Baleni maneh. Ku apik ambek Gusti Allah tok, ambek padha menungsane elek kuwi ora cukup. Mulane ngitung tasbih, ngitung utang. Lho sampean menghitung tasbih tapi utangmu ning tanggamu ra mbok hitung, ra mbok sahur. Guwak tasbihmu. Kayak tiwas ya sami'u ya basir, ya sami'u ya basir, ya sami'u ya basir. Dipencepi malaikat sampean, preketek yu preketek. Apa lehmu wiridan percuma wong utangmu ning tangga ra mbok hitung, ra mbok sahur. Maca Quran, maca catetan utang. Penting, mulane utangmu catetan pura-pura lali. Halo. Ngoten cobi lek jenengan ngaji Syu'abul Iman. Cabang-cabang iman lah lek potonganmu wis ora ngira wis. Ngaji kuping ngono ae ngrungokne nggih. Ya wis. Lho cabange iman niku kathah bid'un wa sittuna syu'bah, lebih dari 60 cabang. Wonten sing mastani swidak telu, wonten sing mastani swidak pitu. Nika a'laha, cabang iman yang tertinggi adalah la ilaha illallah. Sareng la. Saman kula kan nirokne niku sapa ngerti sampean bar ngene mati kan husnul khotimah. Amin napa wong kowe ra melok maca nduweh ngono. La ilaha illallah bareng. Niku berarti urusan karo Gusti, tapi deloken kok sak mengisor. Wa ausatuha, tengah-tengahe cabange iman ki apa? Ikramud dhaif, mulyane tamu. Ini ki urusan karo Gusti Allah apa karo menungso? Yang banter urusan kalih Gusti Allah napa karo menungso? Menungso. Dadi iman ya ora mung urusan karo Gusti Allah tok, ya urusan karo padha menungsone. Iman nggak hanya cukup istighfar, tapi iman juga berkaitan dengan suguhan. Iman nggak hanya cukup dengan tasbih, tapi iman juga berkaitan dengan toples. Lungge tahlilan, berkatan, lungge berkat niku penting napa mboten? Islam ahlu sunnah wal jamaah bisa istiqomah di Indonesia ini itu mergo barokah berkat. Titeni omongan kula, lek wis gak enek berkat, ahlu sunnah wal jamaah hilang dari bumi Indonesia. Akeh lho negara-negara ku sing biyen Islamnya mayoritas bahkan melahirkan ulama-ulama besar, sekarang Islamnya habis. Spanyol, ngertos Spanyol nggih? Kula ning Garum. Lho niku mbiyen mayoritas penduduknya beragama Islam. Sakniki lho mboten ngantos 2% karekan wong Islam ten mriku. Mergo apa? Ning Spanyol ra enek berkat. Rusia kae sampean lek maca hadis rawahul Bukhari, hadis iki riwayat Imam Bukhari, rumangsamu Bukhari tanggomu bakal sego goreng. Wong Rusia biyen mayoritas, saiki minoritas. Rusia ku saiki dadi komunis. Jajali. Mergo apa? No Rusia kono ora enek berkat. Kowe kadohan sama nek Eropa kadohan. Tonggoe sampean Filipina lho, biyen niku negara Islam, mayoritas penduduknya beragama Islam maksud saya. Sampai ibu kota Filipina ku jenenge Manila, asline fi amanillah. Saiki entek Islam ten kene Filipina. Mergo apa? No Filipina ki ra enek jenenge pengajian kaya ngene iki ra enek.
tahlilan, ra enek berkatan, ra enek. Mulane Islam entek. Maka selama di Indonesia masih ada berkat, Islam akan tetap jaya di bumi Indonesia. Hidup berkat. Ngono kok. Diomongi ra percaya. Wis titenono to omonganku. Maksudnya ya Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mulane terus neleh berkatan, nggih. Lho, nggih. Islam iku mboten namung cukup istighfar tapi ya sumeh ambek tamu. Nyambut tamu kanthi sae. Niku iman. Mula ngapunten zaman tepak maca Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lah kok assalamualaikum. Kowe nang cepet. Shadaqallahul azim. Tutup plek selenggon sing dhuwur. Waalaikumsalam warahmatullahi, bukane lawang walaupun tamune nagih hutang. Lah nek cah kae ora kok eneng assalamualaikum innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mergo ngerti tamune wong nagih. Duwe dhuwit sauri, rong duwe dhuwit semayani. Tinggal ndelik mau duwe utang wayahe nyaur ditagih sing ngidan sembunyi ndelik wonten apa mboten ngoten niku? Enek sing kulino ngono ku saiki wonge kipas-kipas pokoke. Oh, diselehne kipase. Lho kuwi sampean bukane tamu mempersilahkan manggake. Lho sampean Mbak, monggo-monggo mlebet monggo pinarak, monggo pinarak. Lha kuwi ganjaranmu ngungkuli lehmu maca Quran. Halo? Lha timbangane sampean terus nelehmu maca Quran. Timbangane sampean terus nelehmu maca Quran, tamune gak sampean reken. Kuwi maca Quranmu ora entuk ganjaran. Muga-muga paham. Nggih? Lho, sampean ketekan tamu, sampean sambut dengan wajah ramah, sikape sae dimanggakne, niku dosa-dosa sampean di ngapura Gusti Allah. Wa min mujibatil maghfirah, termasuk yang bisa menghapus dosa-dosa adalah layyinal kalam. Leh ngomong niku nglegakne. Ngomong legakne ini ora kudu halus, kadang ngomongane halus, alun tapi nyelekit ngoten niku nggih wonten kok. Ana ngono ku omongane ketoke halus ngono tapi celekit-celekit rasane. Wonten to ngoten niku? Enten ki wonge nganggo jilbab pokoke. Lho ana omonganku kasar tapi ora lara nglegakne. Niku layyinal kalam. Wa taliqal wajhi, wajahe ramah. Mula wajah ramah iku wajah swarga. Kanjeng Nabi lho sing dawuh di antara tandane ahli swarga niku wajhun malihun. Wajahe ramah. Sareh sumeh, senyum. Wajah nyaprut betutut merengut niku wajah neraka. Wong nang angel ngono guyune. Enten ngoten niku. Dijak guyu wangel nyaprut e wonten napa mboten ngoten? Wajah neraka ngoten niku. Ya aja nyalahne kula, salahne Kanjeng Nabi nek wani. Ngono niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Jadi sampean lek ketemu tangga pengen di ngapura dosane, ora perlu istighfar sampean. Nek ketemu tangga ya, lho Mbak sampean kok isuk monggo mampir tenan ya sumpek kok. Lho kuwi ora mung abang-abang lambe lho kuwi perintah agama. Lho ngono ku dosa-dosa sampean di sepuro, ora usah maca istighfar sampean. Wong petuk tangga kok tambah maca istighfar. Astagfirullahaladzim. Ya dicakar raimu. Bisa ditapuk lambemu. Ngapunten kula bahasane kasar. Wis ket biyen aku ngene iki arep mbok viralne ndang, viral-viralne. Rasa mbok viralne ya wis viral kok.
Lho kula rak wis ket mbiyen ngene iki ngomongnya ngono cocok wong lambene padha oleh bolo dhewe soalnya ngono lho sampean ketamon terus monggo pinarak obahe tangan sampean manggake tamu niki lho itu pahalanya sama dengan gerakan tanganmu ngobahne pedang di medan perang fisabilillah. Masya Allah ngono Bu mulane aja sampai kula sampean ambek Gusti Allah apik tapi karo padha menungsone elek ambek padha menungsone apik tapi karo Gusti Allah elek niku mboten cukup kudu karo-karone apik soalnya enek wong niku lek karo padha menungsone apik ya sareh sumeh ajer serawung nyedulur membaur gerapyak semana apian seneng tolong ya loman tapi ora gelem salat wonten apa mboten wong di sapa muni Bojonegoro Rene ngajak apa iso Bojonegoro ki lho ngawur karo sapa-sapa ya apik tapi Ramadan ora poso padahal ya ora khet lanang kok wonten apa mboten ngoten wong ndi matur suwun ya matur suwun nggih engko tak kandhanane wonge lho utawa karo Gusti Allah apik tapi karo padha menungsone elek oh salate tok ora mek fardhu tok salat sunah dilakoni kabeh rawatib qobliyah ba'diyah esuk salat duha bengi mesti nglilir tangi tahajud sak witire top poso bendina wis zikire yang mantep tapi karo dulure dhewe ora gelem rukun gara-gara pembagian warisan tanah kacek sak meter enten apa mboten wong Bojonegoro to ya wis aku wis krungu salate Masya Allah Allahu Akbar kalau medeni wong maca Quran seminggu khatam nek zikir ya mantep la ilallah Masya Allah apike tapi ambek tanggane iki ora rukun gara-gara masalah becek wonten apa mboten Ngadirejo pusate wis mangkel aku ngene lah iya aku wis mbacek rono ping 3 nek diitung ya wis ana 900.000 lah aku duwe gawe sepisane mbecek mek 200 enten mboten ngoten niku kan dari pusate kono kene ngene Masya Allah nah ini juga merupakan petunjuk sinergitas antarane langit bumi ngoten lho Bu halo ya langit ya bumi buktine Kanjeng Nabi di Mi'rajnya berarti kan sandaran dateng Gusti nyapo ae wangsulne dateng Gusti Allah sampean sedih sampean bingung duwe masalah duwe problem curhato nang Gusti Allah tumpahkan semua problemmu kepada Allah pasti Allah akan kasih solusi dan jalan keluar terbaik curhat yang Gusti Allah curhat lewat status ono kadang-kadang ngono kuwi sih oh nggih panitia rawani akhirnya ngongkon anak buahku nggih sampean curhat iku nang gone Gusti Allah Bu ya Allah ra dirungokno aku kadang-kadang ora kok duwe masalah karo tangga no curhate lewat status enek ngono kuwi wonge rondok lemu pokoke saiki wonge setane budal no pasar status kok setane budal no pasar di komen koncone sapa to Mbak sapa meneh ya wong kae lek ngono kuwi menyelesaikan masalah apa nambahi masalah nambahi sedulur napa nambahi musuh
Entuk ganjaran atau entuk dosa? Lah kok mbok lakoni? Lu sampean duwe masalah kok curhat nonggone wong, ora bakal rampung masalahmu. Demi Allah ora bakal rampung, malah parah tak kandhani. Kecuali lek sampean sifatnya njaluk donga nonggone kiai, nonggone bunyai, enggak ada masalah napa nyuwun pendonga. Lah nek meng sifate curhat sambat percuma, ditumpangi sampean. Mbak aku ki masyaallah Mbak, ana apa to Dik, ana apa? Wis ana 3 dina lho sirahku mumet ora mari-mari. Sampeyan meng mumet 3 dina, aku mencret 2 minggu ki lho ora mampet-mampet. Malah parah. Wis mbuh aku nek mikir krediten ki pecah ndasku rasane. Saulan 400.000 ki sik ana 6 wulan kreditanku. Aku sik 2 tahun setengah 3 juta saulan. Percuma sampean curhat nang wong. Manakane sampean lek susah ora usah diketokne wong, percuma. Kalau susah nggak usah ditunjukkan kepada orang lain nggak akan ada yang peduli dengan kesusahanmu. Lek sampean enak seneng bahagia akeh sing ngrubung sampean. Kabeh do nyidek ning sampean ketika sampean sukses, ketika sampean sedang berada di puncak, ketika sampean enak, sampean sugih, wakeh sing demek-demek mara sampean nyidek nang sampean. Giliran sampean jatuh, giliran sampean gak gablek duit kaya cah kae. Ya kuwi wonge keplok-keplok kuwi. Makanya kesedihan gak perlu ditunjukkan kepada manusia, percuma. Orang nggak akan peduli dengan kesedihanmu, ngapain? Tunjukkan aja bahagia kita. Wong liya nganggep awak dia bahagia, iku iso dadi donga. Bahagia tenan kita. Makanya aku ki ya ana masalah apa ae ya cengengesan nang ngarepe wong. Nek gak ngene gak profesional. Lho sampean apa yang ngerti? Misale saiki hatiku sedang remuk redam. Misale. Lho sampean lho kok tak antem degan kok. Misale sampean apa yang ngerti? Karena aku nggak mau menunjukkan galau, gulana, sedih, susah di hadapan orang lain. Ngapain? Itu juga tidak menyelesaikan masalah. Orang lain juga nggak ada yang peduli. Betul-betul tok lambene. Lho kula sampean wis diulangi kawe cilik kok. Kawe cilik wis diulangi sandaran ning Gusti Allah. Buktine arep nyapo ae kongkon maca bis. Berarti kan wangsul ten Allah. Rampung nyapo ae maca alhamdulillah. Ayo arep mangan maca bis. Rampung lemangan alhamdulillah. Mengalami yang menakjubkan, yang mengagetkan masya. Ayo toh melihat sesuatu yang mengherankan masya. Kaget sak kaget subha. Rumangsa akeh dosane astagfirullah. Duwe janji nang wong insya. Mendengar berita telah meninggal dunia Pak Kapolsek. Innalillah kok alhamdulillah kok tak antemi contoh dan contoh. Iki berarti kan disuruh sandaran nang Gusti. Lani wulan Recep ngene iki kula sampean yo kon sandaran nang Gusti Allah. Aja lali sedekahe. Lah aku wis disurati iki lho. Nyuwun wekdal kangge penggalian dana. Nggih. Ayo maca dongane wulan Recep, Syakban, Ramadan. Sing wis apal ae. Panitiane persiapan, monggo panjenengan sik panitia sekedap. Niki ganjarane tikel 700. Nek wulan Recep wingi tikel 70. Ramadan benjing tikel 1000 minimal sampai kelipatan yang tak terbatas. Iki wulan Syakban ganjarane tikel halo 700. Kula sampean ngaji sakniki sepisan padha karo ngaji ping 700. Alhamdulillah. Ndonga sepisan padha karo ndonga ping 700. Alhamdulillah. Engko sampean kok 1 juta misale. Kok ngguyu to? Iki ganjarane padha karo 700 juta. Alah. Tikel 700. Ya wis tak 2000 ae padha karo 1.400.000. Engko nek ditekoki aku bar sedekah 1.400.000. Kapan? Mau nyemplungi 2000. Jarene Abah Anja kan tikel 700. Kan padha karo sedekah 1.400.000 iku prinsipe wong pelit iki. Maca sedaya nggih nderek muni kabeh nggih. Nderek muni kabeh nggih. Apal to dongane? Cobi bareng Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo panitiane nggih jalan nggih. Allahumma barik lana wa sya'bana wa
بلغنا رمضان واغفر لنا. Ayo mulai sing buanter. Allahumma fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna waghfir lana. Ya Allah, lambene mboten usah ngomong liyane, tangane mawon sing gerak mundut duit, lesane sareng-sareng donga. Allahumma fi Rajab wa ballighna Ramadana dhunubana. Allahumma barik lana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana. Hari ini kita semua menghadiri majelis yang mulia, memenuhi panggilan cinta dengan hati yang bahagia. Allahumma ya Allah, wa ballighna Ramadana dzunubana. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma ya Allah wa Sya'bana wa ballighna waghfir lana. Ya Allah, berikan kami ilmu yang penuh manfaat. Ya Allah, berikan kami hidup yang penuh barakah. Allahumma ya Allah wa Sya'bana wa ballighna. Istajib do'ana ya Rabb ya Allah. Mulai. Allahumma fi Rajab wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Ya Allah, jadikan kami manusia yang bermartabat. Ya Allah, jadikan kami selamat dunia akhirat. Allahumma barik lana wa Sya'bana Ramadana waghfir lana dzunubana. Allahumma fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna waghfir lana. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun matur suwun. Kemudian Isra itu perjalanan minal masjid ilal masjid, dari masjid ke masjid. Ini menunjukkan betapa pentingnya masjid. Rasulullah hijrah ke Madinah
itu sampai perbatasan yang namanya Kuba. Beliau bangun masjid yang sekarang kita kenal dengan nama Masjid Kuba. Ini masjid yang pertama kali dibangun dalam sejarah Islam. Sampai ke tujuan Yathrib, sekarang kita kenal dengan nama Madinah. Rasulullah juga nyari tempat yang strategis untuk bangun masjid. Memang orang Islam itu nggak bisa dipisah dari masjid. Umat Islam kalau jauh dari masjid, pisah dari masjid, maka dia akan celaka. Saya sering sampaikan, hubungan antara umat Islam dengan masjid itu seperti hubungan antara ikan dengan air. Ikan kalau jauh dari air, alamat ikan akan celaka. Betul? Betul? Sapa bantah ning akuarium aman? Nah, akuarium apa ya ora banyu. Ikan yang aman, ikan yang selamat itu ikan yang betah tinggal di air, kerasan manggon banyu. Wong Islam sing aman, wong Islam sing selamat, wong Islam sing kerasan nang masjid, betah manggon yang masjid, selalu tersambung secara batin karo masjid. Ada ikan kok nggak betah tinggal di air, nggak kerasan tinggal di air, itu tandanya ikan akan mate. Woi, iwak kok ora betah manggon banyu, iwak ora kerasan ning banyu, tandane iwak apa? Heeh. Saiki lek enek wong Ngadirejo kok ora kerasan ning masjid, ora betah manggon masjid, tandane wong Ngadirejo sing apa? Jiwanya mati, hatinya mati. Lah jiwanya mati, hatinya mati, tapi jasadnya masih hidup, yaitu namanya batang melaku-melaku. Masjid itu sebaik-baik tempat di dunia ini. Kanjeng Nabi sing dawuh, api-apike panggonan ning donya iku masjid, elek-eleke panggonan ning donya iki pasar. Saya tidak bermaksud mengatakan bahwa wong sing sobo pasar elek kabeh, mboten, engko bakul-bakul protes demo ngamuk engko. Mboten, maksudnya ngene lho. Ya Allah, nyapa pasar kok elek-eleke panggonan, kebanyakan gone wong ngapusi, kebanyakan gone wong le ngomong ora jujur, transaksine transaksi sing ora bener. Ya meng ngoten. Terus kadang-kadang do ninggalne salat perkara abot le dodolan. Ngapunten nggih sing bakul-bakul sing gadah setan ning pasar, ora kok berarti jenengan elek, mboten. Wong dagang niku pekerjaan sing paling sae, 90% barokah pekerjaan itu adalah dagang kok, nek jujur. Kan ngono toh? Halo? Artinya gini. Kula sampean niki iso gawe ukuran awake dhewe. Ana wong kok luwih semangat ning masjid nimbang ning pasar, insyaallah wong apik. Ana wong kok luwih akas ning pasar nimbang ning masjid, berarti yo rapate apik ngono ae. Halo? Kira-kira sampean niki luwih semangat budal ning masjid apa luwih semangat blonjo ning pasar? Gampang ibu-ibu, sampean semangat ndi jamaah karo blonjo? Semangat di no masjid karo ngemol. Ya wes ngono ae, ora usah didawak-dawakne. Lho kok masjid apik-apike panggonan? Bukti sak elek-eleke wong kapan sapa masjid insyaallah berubah dadi apik. Sak nakal-nakale bocah kapan digembleng ning masjid, sapa masjid insyaallah waras nakale berubah dadi bocah apik. Kula titeni ten pundi-pundi, wong niku nek sregep sapa masjid insyaallah dadi wong apik. Ya barokah masjid. Barokah masjid. Kakimu yang sering kau langkahkan menuju ke masjid, sementara masjid itu adalah tempat keberkahan. Maka ketika kakimu sering kau pakai untuk melangkah ke masjid yang tempat keberkahan, maka langkah-langkah hidupmu pasti akan penuh keberkahan. Amin nopo. Ana masjid Jumatan tok budale keri. Le amin bantere ram. Lho kula niki lek ditangleti iki bocah nakal-nakal ki solusine piye ben dadi apik? Gampang. Tanamkan hatinya cinta masjid, karantina di masjid. Insyaallah dadi apik. Kula niku izin Pak Kapolsek, kapan ana bocah kemelu gabung remaja masjid, aku wis wani ngarani iki bocah apik.
Alah enek bocah gabung remaja masjid tapi ra tau sapa masjid, mungkin bagian intel deh. Jadi tugasnya di luar. Lho maksudnya jadi remaja masjid orang mung ketulis jenenge tok. Aku ya remaja masjid tapi intel aku bagian luar aku. Wih, bakulan wih intel wih. Halo? Paham ora to iki? Lho maksudnya iki bocah gabung remaja masjid iki maksudnya ya bocah iki ora mung dadi anggota secara tertulis, tapi ya ikut aktif di organisasi remaja masjid itu. Kula keakuan ning ngarani wong apik sampai detik ini Pak Kapolsek, saya belum pernah mendengar ada tawuran antar remaja masjid. Tuh kok lek mriki nate enten? Nate kepireng sampean tawuran antar remaja masjid? Rangiro, tapi nek taruhan antar perguruan silat, taruhan antar ngene sak pirang-pirang. Tawuran antar penonton konser dangdut, konser musik tawuran pirang-pirang, tapi lek remaja masjid tawuran, tunggale tawuran antar grup hadroh aku jorong tahu krungu. Mulai terus sawat-sawatan terbang, teman-teman berkat. Aku wis wani ngarani kok bocah gelem melu ngene iki insyaallah bocah apik. Ya senajan rupane ra ngromesi ngene iki bocah apik angger gelem melu ngene iki bocah apik. Ngono ae rasa repot-repot. Bocah nyapa kok sik do mendem ae kae. Ora gelem sapa masjid. Sapa masjid yakin waras. Wani kowe mendem nang isore beduk. Ya ndasmu dijerati beduk sampe tamer. Gelele-gelele nang mimbar. Mulane masjid apik-apik panggonan. Mangkane Bu, bojomu sing sek ndiablek nakal ning ora gelem sapa masjid bojomu. Lek pengen bojone waras tolong aja diomeli, aja dicelatu. Wong lanang ndablek kok dicelatu ora ngira waras, malah dadi malah nemen. Wis to ngandelo, aku ki suwe dadi wong lanang. Wong lanang kok dicelatu diomeli, masa orang ngira waras, lagek mlebu omah lho sampean saya kata metu neh. Neng perapatan lenger nganti dirubung laler ngono. Ra mulih tambah iso mulih nang tanggamu. Weh, kapan nenek azan candak cek tangane sereten gawa nyang. Kok iso nyang pawon iki lho. Arep mbok sampluk sotil ngono wae. Sereten jak nyang masjid, nang kamar. Embuh. Isang kapan kurungan Allahu Akbar Allahu Akbar ngono ku nang candak cek tangane ya masjid kluyur ngono ae waras yakin waras praktekno nek ora ngandel mesti ndablek ora gelem sapa masjid kok. Lah nek kae aja tiru kae sapa masjid tujuane penyolongi kotak amal ngono kae aja ditiru. Lek gak ngono ya mampir nguyuh kuwi. Lha kuwi lak orang masjid to jenenge kok embuh. Lah terus makanya ora urun cerewet. Kuwi lho nyemplungi 2000 lho mong tak inceng. Kuwi lho wong guyu kuwi lho. Nyemplungi 2000 rewel ngono sak lenger-lenger. Jangan tinggalkan masjid. Kula sampeanku secara ati aja nganti putus karo masjid. Jangan tinggalkan masjid terutama subuh. Terutama napa Bu? Nah, kenapa subuh? Mergo subuh ki ukuran. Pertama ukuran keimanan. Saman pengen ngerti saman ki termasuk mukmin sejati apa mukmin campur munafik. Kuwi ukurane salat subuh. Lek dijak nglakoni salat subuh kok rikat, semangat, akas, enteng apa maneh jrantal jamaah ning masjid, dijamin sampeyan niku mukmin sejati. Tapi lek dijak nglakoni salat subuh kok abot wegah diolor-olor engko dhisik engko wae kuwi berarti rodok mukmin rodok munafik.
Apa maneh subuhe istiqomah jam 8:30. Nah kuwi munafik tulen. Lho Kanjeng Nabi lek ndamel ukuran ngoten no. Halo? Oke sampean lek krungu as-shalatu khairum minan naum, semangat jerantal berangkat nang masjid dan itu rutin. Iki jaminan mukmin sejati sampean. Nek krungu as-shalatu khairum minan naum kelon. Ya Allah. Lih, kesolehan anak juga bisa diukur dari sholat subuhnya. Ibu bapak nun sewu, sampean punya anak remaja, kalau pengen tahu anakmu solih solihah apa ndak, ukurannya sholat subuh. Wes, kalau anakmu yang remaja itu sholat subuhnya bisa tepat waktu, apalagi mau berjamaah terus di masjid, demi Allah itu tanda anak solih solihah. Aku dibantah wong sak Indonesia lu wani jawab aku. Pokoknya lek sampean punya anak remaja, putra maupun putri, hes ngono ae. Halo? Lek kok purun istiqomah rutin sregep salat subuh, tepat waktu apa maneh jamaah. Jaminan anak solih solihah. Halo? Mulane seeling to ra kula tau pesen jenengan lek golek mantu niku golek bocah sing rutin ajek sholat subuh jamaah neng masjid mesti barokah. Ngoten nggih? Nggih apa? Wong ati rejo golek mantu ya milih sing sugih. Ora sholat ya wis pokoke sugih. Sholat iso karo mlaku. Wong sholat sampai adeg anteng ya rong karuan iso apik apa maneh sholat karo mlaku. Halo? Rumangsane lek duwe besan wong sugih ngono ku terus katut mulya. Dadi keset. Halo? Halo? Eling-eling bu omongan kula. Jenengan lek pengen angsal mantu sing sae, pokoke sampean golek bocah sing ajeg rutin salat subuh jamaah nang masjid. Iki mburiku iki ketoke duwe rencana iki. Ya wes aku tak subuh nang masjid. Pertanyaannya kuat pirang dino. Wong iki rutin aja kok. Angel, mulane angel, tapi lek Ngadirejo insyaallah ono. Tapi umure wis 72 ya. Ya rata-rata sing sregep nang masjid ya umur semono-mono kuwi kok.